Jawa Surabaya. Angenku ngembara anembus mega ngitung lintang sesulo padang rembulan tak goleki ana ngendi si pancerina tak titipi kitung greget bikin cantung lelungitan lunglungan kang rerambatan amuk sura anenggot jiwanggo tak kirimi layang kitir tak sangkirke angin sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir Alif Audio Rina wangi bayangmu beda atiku Sinatirta saupama kapan kaya aku bisa ngegem lintang endahe rembulan aku samar kuatir lamun tak sabar sekar mekar ing ora kang cengkar ngelakan tanpa upama tunggu tumete sing tirta kanggo nelesi lungka-lungka ketika wong Jawa Lembaga Lijeng Rawuh ngaturaken sugeng rawuh dumateng para tamu kakung Suwon Putri Boga kanthi sagetsa Anengku ngembara anembus teko ngitung lintang sesulo padang rembulan tak goleki ana ngendi si pancerina tak titipi kitung greget daging cantung lalu ngitang lulungan kang rerambatan amo sura angrenggo jiwanggo akhirimi layang kitir tak sampirke angin sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir bayangmu beda atiku Sinatirta saupama kapan kaya aku bisa ngegem lintang nganggo endahe rembulan aku sama kuatir lamun tak sabar sekar mekar ing ora kang cengkar ngelakan tanpa upama tunggu tumete sing tirta kanggo nelesi lungka-lungka ketika wong Jawa lagi
sesulur padang rembulan tak goleki ana ngendi si pancerina ati tibi kita greget dadi jantung lelungitan lulungan kang rerambakan amo suro soro angrenggung jiwanggo tak kirimi layang kidit tasan pirke angin sumile ora krasa sliramu tansah tak pikir rinamani wayangmu beda atiku singa tirta saupama kapan kaya aku bisa ngegem lintang ngranggo entahe rembulan aku sama kuatir lamun tak capai sekarang ing ora kang jengkar ngelakang tanpa upama tunggu tumetes sing tirta kanggo ngelesi luka ketika kanggo ngelesi luka ketika Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala dzikri wabatin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Syekh tentrem rahayu mugia kajiwa kasarira dengan kebenaran panjenengan sami menawi hormatan para sesepuh bini sepuh haji sepuh yang dalam diperhatikan pada saudara sepuh para alim, para ulama, para ustadz ustadzah, para yai dalam beribu yai yang senanti wajib kitab suci lahi datang-datang kata lenggen para kagum semua putri kan bahas saudara sombah mengucap syukur alhamdulillahirabbil alamin untuk Gusti kang karya jagat kang sampun paring sarasan karhargaan saka bagian dengan panjenengan istaya saengga saged makembal manunggal wonten inggih menika dalemipun Bapak Suheru Pamuljono almarhum dalapun Ibu Askani Bejel Sakel Ladan Kaplagi Wojokerto wonten dinten ingkang menika arsa padhe tumuju adicara panggih risang pinanganten sarimbit kusumening ayu Ika Lianingrum SSN kasapun ketemu jati kuramanipun Kang Mas Den Cakrawi Caksono SSN arsa badhe tumuju adicara panggih risang pinanganten sarimbit mugi ing adicara matal dinten ingkang menika wit purwah madya wasana saged kaosa ing sambi kala dadosaken berkah barokah lumebet dhateng risang pinanganten kali dados keluarga kang sakinah mawaddah warahmah pikantuk putra saleh kelawan soleha amin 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 ya rabbal alamin. Salawat sarta salam mugi tansah konjuk wonten ngarsaning Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi waosan Allahumma sholli ala Muhammad kang sampun paring tuntunan kang sampun paring tatanan lumantar agami Islam nuwun sagunging para kakung sumono putri kang dahat siritar rasana ugi wonten dinten ingkang menika kang sampun samekta ing gati sawega ing diri risang pinanganten sareng tarsa badhe lumampahing adicara panggih risang pinanganten sariti kairi kelawan inggih menika Subok Manggala Karencik arsa badhe kawiwitan kang paring asma kusmaning ayu Ika Lianingrum SSN kang kagandeng kelawan wakil saking Bapak Suheru Pamuljono almarhum dalapun Ibu Askani lampah karonci
sakloron cacai lumampah kabedol saking dalam tepas wangi arsa badhe tumuju katingal gandes luwes tindak ing risang pinanganten putri ika liyaning rum SSN Candraning risang pinanganten putri ireng candraning lumampah nyrebebeh tindak ing risang pinanganten putri katingal dening wonten sajabading risang papan paregolan katingal risang pinanganten kakung kusumaning bagus den cakrawicaksono SSN ingkang kagandheng lawan wakil saking pun Bapak Suparman dalapun Ibu Nur mulat simijel saking leladan Wonogiri candraning risang pinanganten kakung sinaget wonten ing sasana papan paregolan adicara kang kaping sepisan minangka adicara silih sekar kembar nayang sekawan paraga cacai silih sekar kembar nayang sekawan paraga cacai kang dipunasta dening satriya sakembaran kang kembar dedeke kembar yuswane ya kembar busanane hambekta wujudipun sekar adi kalpataru jaya daru ya dewa daru dumateng para kakung semua putri kadang sudah terus lampah ngiring sang pinanganten kekalih kairi kelawan gedeng kebo kiro rampung adicara silih sekar kembar nayang samya apangut tinggal dening risang pinanganten kekalih tumuju mring adicara candhaipun mring adicara balangan gantalan kang winastan gondang kasih kelawan gondang tutur samya aleng kemlawi tastaning risang pinanganten sarimbe tumuju mring adicara ajawat asta Kakang Mas ngaturaken sugeng pangabekti nggih Kakang Mas iya Di tak terima ora liwat dipa pangestunipun Kakang Tanpanan daya dening risang pinanganten kekalih risang pinanganten putri lelenggahan wonten sapinggiripun Bokor Kencana badhe kawontenaken adicara wiji dadi saking ubarampe tigan saking tembung tiga jodoh lahir kelawan rezeki manungsa hamung bisa nglampahi biar pecah tigan sanalika datan boten wonten wujudipun malih pecahipun antiga ugi pecahipun kadewasan risang pinanganten kekalih anggiripun arsa badhe tumuju mring mangun bali wisma daya rampung anggenipun idi wiji dadi daya
hamba susukunipun pun garwa kelawan Sekar Setaman Tirta Wening tanda bektinipun risang pinanganten putri Kusumeneng Ayu ikalianing rum dumateng Kang Mas Den Cakrawicaksana kasusul dening risang pinanganten kakung tumuju mring adicara junjung derajat kakung ambal kaping 3 ubengan kang kaping sepisan awujud katresnan ubengan kang kaping kali awujud bebrayan ngantos dumegi ubengan kang pungkasan awujud kamulyan kasunaken dhateng Gusti kang gelar jaman dereng risang pinanganten nggih kalih tasapi kantuk kaberkahan saking Gusti Allah dados warga kang sakinah mawaddah warahmah pikantuk putra soleh kelawan solehah jejer semanding risang pinanganten kenyali arsa badhe kapapak dening pun bapa dalapun ibu paring unjukan tirta wening paring unjukan tirta wening dumateng putra kekalih boten banjinde banjiladan anggenipun paring unjukan tirta wening dumateng risang pinanganten sarimbit tirtawan ingkang sampun kapundhut saking samudra minangkalbu saking kendi pratula kaparingaken dening risang pinanganten sarimbit kanthi mangajab mugya risang pinanganten kekalih saged tawon ing tias menepipun kalbu anggenipun mangun bali wisma arampung unjukan tirta wening risang pinanganten kekalih kasindur dening pun bapa ugi pun ibu ayo kasindara dening pun bapa kelawan pun ibu anek lampahing suba manggala sindara kang awarni abang kelawan putih ibu tamu saking Wonogiri kursi yang ada di depan masih kosong monggo untuk bisa menempati tempat duduk yang sudah disediakan sinaket wonten ing sasana rinengga inggih sasana winisuda penggalipun pun bapa ger putraku sakloron ya nak sliramu bakal tak winisuda ana papan kono ya ger nyestoaken dawuh Rama nyestoaken dawuh Rama pun ibu tutwuri handayani ya nak minggah dhateng sasana rinengga inggih sasana winisuda minggahipun risang pinanganten sarimbit arsa badhe tumuju mring adicara candhaipun nggih menika adicara timbang bobot timbang pangkon pun bapa lelenggahan wonten kursi gading dampar kencana dening risang pinanganten sarimbit lelenggahan wonten sukunipun pun bapa risang pinanganten kekalih tansah sagata timbang katresnati timbang kamulyane jenggar saking palenggahan jenggar saking palenggahan risang pinanganten sarimbit arsa badhe kawinisuda dening pun bapa dalasan pun ibu kalenggahan wonten kursi gading dampar kencana kadadosaken ratu kelawan raja sedina kanthi wacan bismillahirrahmanirrahim putra kekalih sampun lenggahan wonten kursi gading dampar kencana rambung hawinisuda putra kekalih arsa badhe tumuju mring adicara kacar kucur kacar kucur kacang kawak delih kawak arta receh kacar kucur wong liya dadiya dulur
turu bakal nunggal sak kasur. Kacar kucur arto receh beras kuning menika pratandha kahartaan. Kasunta wujudipun kacar kucur minangka pratandha dening risang pinanganten kakung mugia tansah pikantuk rejeki kang kathah halal tur barokah. Kabarengaken dening risang pinanganten putri wujudipun rejeki kang kathah halal tur barokah menika dipun tampi gembines titi tur ati-ati. Anggenipun hanampi wujudipun kacar kucur sekedhik kasisiaken arsa badhe kaparingaken dening pun bapa kelawan pun ibu. Kaparingaken wujudipun kacar kucur sekedhik rejeki menika tandha sepisan ngabekti dumateng pun bapa kelawan pun ibu. Katampi dening pun bapa ugi pun ibu mugia sageta damel sangu lelungan dateng Mekah dalah Madinah. Rambo akhiripun habarengaken wujudipun kacar kucur daya-daya dening risang pinanganten sariwit arsa badhe tumuju mring adicara dahar kelima unjuk rucat dogan. Lho, apa dahar kelima iku apa? Dulang-dulangan, Cak. Mantene dulang-dulangan. Dadi mantene arep dulang-dulangan. Ya ayo didelok bareng mantene dulang-dulangan ya, Nduk. Ayo didelok bareng mantene dulang-dulangan. Kang Mas apa? Kula dulang ki Kang Mas. Lho aku ati kok dulang bareng sithik. Nggih Kang Mas. Wong kula niki cinta. Ya wis awakmu sing tak dulang dhisik. Nggih Kang Mas. Dipegang dagunya Mas Deden. Dipegang. Bismillahirrahmanirrahim. Ditahan. Hop. Usik. Kira-kira 5 menit kas bar diculno. Nek dulang awake ndu sing lanang. Ha iya. Dibales saiki. Ayo dulang sing awake. Iya. Be emang lali durung sarapan bojomu. Lho temenan ya. Segone awake lho. Kan iwake belas. Yo ke ana iwak titik-titik lah ya ngono. Bismillah. Hop. Usik. Sajam kas aja arek nurut ya loro iki. Iki dulang-dulangan iwake cuwilen gak apa-apa aja segothok sakno lah ya ngono. Kaya mantene lali gak sarapan du. Awake dulang-dulangan kok ada. Wis gak apa-apa tantene wong jam 09.00 ae kok. Ayo. Samiya dedolangan karo risang pinanganten kekane. Rampung dedolangan dening risang pinanganten saribut arsa badhe tumuju mring adicara unjuk rucat joget. Kecapono dhisik gak apa-apa tanteni. Heeh. Rucat dogan sampun kainung dening risang pinanganten saribut. Gandhi pangajab mugia sak rampungipun hangin wujudipun unjuk rucat dogan
saged pikantuk pratima kang bisa tata jalma migunani tumrapipun wong tuwa agama lan negara. Kadheraken dening Risang Pinanganten saribit paring pahurmatan dumateng pun bapa kelawan pun ibu anggenipun adicara mapak besan. Pun Bapak Suparman dalapun Ibu Nur Mulat simijil saking Ladan Wonogiri lampah kanthi alon. Samiya jinaken temen bapak kelawan pun ibu ugi samiya ajawat asta ngaturaken wilujeng rawuh ngaturaken sugeng rawuh dumateng pangombyong ing temanten mijil saking Ladan Wonogiri. Menghadap ke kamera bapak sampun berpelukan monggo. Ayo cekak tegang ibu itu cekak tegang ini gitu ayo rampun ajawat asta pun bapak kelawan pun ibu arsa badhe minggah dhateng sasana ritemba inggih sasana Winisuda katuran minggah dhateng sasana ritemba inggih sasana Winisuda arsa badhe paring idi palilah paring donga restu dumateng putra kekalih. Sampun lelenggahan wonten kursi badhe damparken conto dening Risang Pinanganten saribut samangka inggih sawijining diri kanglesaken wujudipun donga. Kang Mas, apa? Kerisi kula copot riyen nggih Kang Mas. Heeh. Dene menapa Kang pusaka dipun lelesaken? Amarga yen to sowan dhateng wong tuwa boten kaparengaken beto sanjata. Sowan dhateng wong tuwa boten kaparengaken beto pusaka sak landhepe sanjata. Isih landhep pangandikane wong tuwa. Sak landhep-landhepe pusaka isih landhep pandhongane wong tuwa. Lampah kanthi alon nyuri dipalilah dumateng pun ibu Risang Pinanganten kakung. Duh Kanjeng Ibu kula nyuwun donga restu panjenengan ibu awit sangang sasi sedasa dinten wonten kandhutan panjenengan bisa mangke kula kapundhut garwa kula nyuwun donga restu panjenengan ibu anakku sing tak tresnani yongger sing ati-ati anggonmu mangun bali wisma eling welingi ibu yo nak aja lali ibadahmu aja lali salatmu inggih Kanjeng Ibu ngestaken dawuh matur nembah nuwun sanget Kanjeng Ibu. Duh Kanjeng Rama iya nak donga pangestuku kaya dening banyu mili ya Ger sing ati-ati ambonmu mangun bali wisma inggih Kanjeng Rama.
istana dawuh Kanjeng Rama kula nyuwun donga restu panjenengan Rama. Iya nak, Donga pangestuku kaya dening banyu mili. sliramu sing ati-ati ling-welingi Bapak Yongyer sing tatak sing tangguh uga tanggung jawab ya nak. Inggih Kanjeng Rama. Istana dawuh matur nembah nuwun. Matur nembah nuwun sanget Kanjeng Rama. Lir gumanti dari sang pinanganten gekali arsa badhe nyuwuni dipalilah nyuwun donga restu dhumateng Bapak Suparman. Telepon Ibu Nur Mulasi sungkem ngabiyantara wonten karsanipun Bapak duh Kanjeng Rama. Kula nyuwun donga restu panjenengan Rama. Iya nak, donga pangestunipun Bapak kaya dening banyu mili sing ati-ati anggonmu mangun bali wismaya Nger. Ditata niate ya nak, niatono ibadah marang Gusti Allah ya Nger. Inggih Kanjeng Rama. Istana dawuh matur nembah nuwun. Matur nembah nuwun sanget Kanjeng Rama. Kanjeng Ibu, kula nyuwun donga restu panjenengan Ibu. Ibu. Iya Nger. Donga pangestuku kaya dening banyu mili. Sing ati-ati anggonmu mangun bali wismaya nak. Manut karo bojomu. Manut karo garwamu ya Nger. Inggih Kanjeng Ibu. Istana dawuh matur nembah nuwun. Matur nembah nuwun sanget Kanjeng Ibu. Ibu. Rembug anggenipun nyuwuni dipalilah sungkem wonten ngarsanipun Ibu kelawan pun Bapa. Kapasang wujudipun canela ugi kapasang wujudipun pusaka kang arsa badhe kagem dening risang pinanganten kakung. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Adicara panggih risang pinanganten saripun dinten kalih menika sampun rampung. Arsa badhe kalambahan adicara candhaipun atur pasrah tampi pinanganten saripun utawi sambutan perwakilan dari kedua keluarga besar Pelai Berdua. Nuwun sabiying para kakung sumur putri kandhas Sudarsono boten kata lumpen wedal dinten kalih menika kasengguyung kalian Dwi Putri Wedding Becil saking laladan kelompok kecamatan Beceng Kabupaten Gresik bakal dinten paring pepaes dumateng risang pinanganten saringgi. Datang boten katala menugi kasungkuyung kalian Cakra Campur Sari bakal dinten kalih menika para sowan arsa badhe paring palingipun lagon Campur Sari bakal dinten kalih menika mugi ngaturaken welut sumrawuh ngaturaken sugeng rawuh pangabyonging temanten putri mijil saking laladan Wonogiri. Dumateng para kakung sumur putri kandhas Sudarsono monggo nyebyar godhong manggih sabar sawetawis anggenipun hangarantu risang pinanganten kekalih taksih tumuju mring adicara sunggingan utawi foto sesarengan kelawan pun bapak ugi pun ibu.
Kalamun jatan pinang
pun inggih menika adicara atur pasrah tampi bid'aten syaribi. Nuwun saking para kakung sumana putri kang hasil tarsana monggo tumuju mring adicara kaping sepisan menika adicara pambuka kita pikakaken wacan surat Al-Fatihah mugi adicara purwa madya wasana sakategang seniri sambikala dadosaken berkah barokah lumut dhateng sang pinanganten kekalih dados keluarga kang sakinah mawaddah warahmah pikantuk putra saleh kelawan salehah bi barakatil Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Nuwun saking para kakung sumon putri kang hasil tarsana tumuju mring adicara candhaipun menika wacan kitab suci Al-Qur'an dumateng panjenenganipun awati papan panggenan kawula sumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal arda wa ja'ala dhulumati wan nur. Kafaru bi rabbihim ya'dilun. Huwallazi khalaqakum min tinin thumma qadha wa ajalun musamman indahu thumma antum tamtarun. Wa وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتي
Sadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wawasan kitab suci Al-Qur'an sampun rampung mugi dadosaken berkah barokah lumebet dhateng sang pinanganten kekalih. Amin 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 ya rabbal alamin. Nuwun sagenging para kakung sumanepun ing handhahat sedaya tarsana tumuju mring adicara candhaipun inggih menika atur pasrah temanten putri dumateng keluarga Sirat Maja pinanganten kakung. Wakil Saulira Sarira dumateng pun Bapak Suparman dalapun Ibu Nur Mulat simijil saking Laladan Wonogiri dumateng panjenenganipun Bapak Sarwono papan panggenan kawula sumekaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang, salam sejahtera kangge kita sedaya. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Amma ba'du. Nuwun keparamatur ing ngarsa panjenenganipun para pepunden sepuh sesepuh ing katentreman kemlagen ingkang kula hormati. Ing ngarsa panjenenganipun para tamu kakung saha putri ingkang kula hormati. Langkung-langkung maliginipun dumateng panjenenganipun Bapak Wahono dalasan Ibu Asakani ingkang pantes kinurmatan. Saha boten katalumpen dumateng Campur Sari Cakra Entertainment ingkang kula hormati. Ngadeg jejer pinangka sulih salira saking kersanipun Ibu Nur Mulatse Bapak Suparman ingkang ingembanan panjenenganipun Bapak Y Parmin. Purwakane ngatur kula sarombongan ngaturaken syukur alhamdulillah. Dene lampah kula tebih saking katentreman ngasinan RT kalih RW setunggal Desa Wonoharjo Kecamatan Wonogiri dumugi wonten ing Kemlanggi Timur RT kalih RW 3 Kecamatan Kemlanggi Kabupaten Mojokerto pinanggih rahayu wilujeng awit pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Boten kesupen ugi ngaturaken salam saha salawat kunjo junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita rantu sapatipun benjing wonten ing yaumil akhir. Panjenenganipun para pepunden sepuh pini sepuh kang satu kinurmatan, para tamu menapa malih panjenenganipun Bapak Wahono Ibu Askani menggah woh sing perlu pisuwanipun panjenenganipun Ibu Nur Mulatse ingkang ingembanan panjenenganipun Bapak Parmin dalasan Gotrah Pangombyong langkung rumiyin ingkang angka setunggal ngaturaken puji syukur saha ngaturaken salam kawilujengan kula nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dene jangkep angka kalih
Anggenipun marak wonten ing ngarsa panjenenganipun Bapak Wahono Ibu Asakani nun inggih nderek mangayu bagya menggah anggenipun mengku perlu panjenenganipun Bapak Wahono sekalian saha sawentawis sekalian masrahaken ingkang putra putri nun inggih ikalianing rum ingkang sampun kepareng jinatukrama panjenenganipun Bagus Den Cakra Wicaksana sampun kelampahan winiwaha sagedipun keluarga saking Wonogiri namung nderek jurung donga pamuji donga pangestu dumateng putra kekalih anggenipun melai baitaning bebrayan mangun kulawarga mugi-mugi dados keluarga ingkang ayam tentrem bagya mulya saged kawastanan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Biyanipun Bapak Wahono anggenipun sowan panjenenganipun Ibu Nur Mulasih saha Bapak Y Parmin boten saged caos pasumbang punapa-napa sagedipun namun sowan nglangki namung kala wau sawentawis wonten dlancang rinempit arupi Redana Arta mugi mangke kepareng nampi kanthi bingaing penggalih sampun ngantos kaitang ageng ngaliting cacah ewadene mugi saged kagem nyupeketaken anggenipun mangun bebesanan ing antawisipun Ibu Nur Mulasih dalasan panjenenganipun Bapak Wahono sekalian. Kula kinten mengkaten menggah wosring gati pisuwunipun keluarga saking Wonogiri. Dene mbok bilih sabet jagong ing mangke sampun kaanggep rampung keluarga saking Wonogiri kepareng nyuwun pamit mugi-mugi lampahipun saking Kemlanggen ngantos dugi Wonogiri pikayantuk payuning rahmat saking Allah Subhanahu wa taala ginanjar lahayu lujeng pinanggih lan keluarga sepening pambengan. Kirang prayogi menawi kathah anggen kula matur wonten kirang gaduh ing raos kula tansah nyuwun pangapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten titipan saking keluarga Wonogiri sekedhik monggo Ibu Askani telasan pun garwa. Nggih siji desa mawacara ngeten iki. Sampun? Nggih monggo. Nek sampun diterima Bu Askani, kula trimone. Monggo matur nuwun saged. Alhamdulillahirabbil alamin. Tatas titis tetes anggenipun atur pasrah tampi pinangaten sadaya dal dinten kalih menika. Dumateng para kakung sumur putri kadhah Sri Tarsana tumuju mring adicara candhaipun inggih menika atur panampi saking keluarga Surat Maja Pinanganten Putri ugi atur panampi saking keluarga Surat Maja Pinanganten Kakung Ijil saking Klaten Kemlagi Mojokerto wakil sulis sarira saking keluarga Bapak Syar Bapak Jurat almarhum talapun Ibu Askani dumateng panjenenganipun Al Ustadz Imam Syafi'i papan panggenan kawula sumekaken dipun kalajengaken pandonga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi khalaqa minal ma'i basyara wa ja'alahu nasaba wa sihra
Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul basira wa nadhira. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa man ittaba'al huda. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin, para alim, para kiai, para sesepuh saha pinesepuh ingkang sangat kula mulyakaken saha ingkang kawula hormati. Wabil khusus rombongan pengiring mempelai putri saking Wonogiri Solo, Jawa Tengah ingkang tansah kawula mulyakaken, para bapak lan tuwin para ibu, para sedherek sedaya hadirin ingkang tansah kawula mulyakaken, Sahibul Hajjah Bapak Wahono dalah Ibu Askani sekeluarga ingkang kawula mulyakaken, lan boten kesupen mempelai berdua anak kula Den Cakra Wicaksono dalah anak kula Ika Nianingrum ingkang berbahagia. Wonten ing kesempatan siang menika monggo kula panjenengan sedaya sareng-sareng lahiraken ucapan syukur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kelawan waosan hamdalah alhamdulillahi rabbil alamin, lantaran rahmat nikmat hidayah lan inayahipun kula lan panjenengan sedaya wonten ing saat menika saged pepanggihan wonten tlatah Desa Kemlagi, Kecamatan Kemlagi, Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur, wonten dalemipun Bapak Wahono dalah Ibu Askani menika sarana niat ngunduh mantu saking Wonogiri Solo putri Mbak Ika Nila Ningrum kalian Mas Den Cakra ingkang tahun kepengker sampun nglaksanakaken akad nikah lah sak menika resepsinipun. Lan mugi-mugi acara wonten ing siang menika estu-estu mbeta barokah lan manfaat wabil khusus kangge mempelai berdua sehingga pinaringan keluarga ingkang bahagia, keluarga ingkang sakinah mawaddah fid dunya hatal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Ingkang nomor kalih mboten kesupen mugi-mugi sholawat salam tetap kunjuk kadur datang junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang sampun paring pinten-pinten tuntunan dan bimbingan saha suri tauladan datang kula panjenengan sedaya arupi ajaran kang leres nggih menika adinul Islam. Kaping 3 kula mewakili Sahibul Hajjah Bapak Wahono dalah Ibu Askani sepindah ngaturaken ahlan wa sahlan bi hudurikum, sugeng rawuh dhateng sedaya para pengiring lan para tamu saking Wonogiri. Lan Ibu Askani nyuwun pangapunten ingkang sakatha-kathahipun dhateng panjenengan sedaya keranten Wonogiri dumugi Kemlagi niki perjalanan ingkang sangat melelahkan ngoten nggih. Tutuk mriki nggih namung ngeten kemawon nggih. Mboten saged paring pasugatan palenggan ingkang sak sae-saenipun. Bapak Wahono kalian Ibu Askani ibarat ingin sekali memeluk gunung, apalah daya tangan tak sampai. Maksudipun berusaha semaksimal mungkin tebih saderengipun nggih sampun dipun tata kanthi sae, ananging keterbatas kemampuan dan lain sebagainya nggih menikalah ingkang saged dipun aturaken
Pak Wahono dalah Ibu Askani sekeluarga menika. Mila saking menika punapa ingkang sampun wonten niki nggih pun dipun pirsani kemawon Pak Bu nggih monggo dipun nikmati. Lan mugi-mugi ndadosaken keberkahan dalam acara Walimatul Arus wonten ing siang menika. Amin ya rabbal alamin. Para bapak lan tuwin para ibu lan para sedherek sedaya hadirin kang kula mulyakaken, kula nyuwun pangapunten nggih bahasanipun tebih kalian bahasanipun Bapak ngajeng nika wau. Emang Solo niku terkenal bahasane alus ngoten nggih, laksana sutra. Nek bahasa Jawa Timuran niki bahasa kasar. Nggih. Bahasane kasar. Abil khusus Surabayaan nggih bahasane kasar. Mila saking menika mangke mbok menawi wonten kasaripun rembag nggih. Tidak bermaksud niki boten remen dan lain sebagainya, nggih memang gaya bahasane ingkang mekaten. Mila saking menika sakderengipun nggih nyuwun pangapunten. Antarane Solo lan Jawa Timur mriki insyaallah adat lan tradisinipun enten perbedaan. Nah, perbedaan menikalah ingkang merupakan kekayaan bangsa nggih, kekayaan negara. Keranten semakin banyak adat dan tradisi ingkang dimiliki kalian bangsa Indonesia, insyaallah niki ndadosaken kerukunan kula panjenengan sedaya dalam rangka menjaga persatuan dan kesatuan bangsa Indonesia. Amin ya rabbal alamin. Para bapak lan tuwin para ibu hadirin kang kula mulyakaken, kala wau sampun dipun aturaken kalian ingkang mewakili saking keluarga Wonogiri Solo ingkang sampun kathah dipun aturaken nggih matur sanget dhateng keluarga besar saking Wonogiri Solo rawuh wonten ing dalemipun Pak Wahono kaliyan Ibu Askani sarana mbeta napa kala ingkang dipun asta nggih sampun cekap nggih sampun kathah sampun istimewa kanggene keluarga mriki. Mila saking menika kula aturaken jazakumullahu khairan katsira khairul jazai fid dunya wal akhirah. Muga-mugi Allah Subhanahu wa taala paring kesaenan lan paring piwales wonten ing donya lan binjang wonten akhiratipun. Amin ya rabbal alamin. Salajengipun nggih atas penyerahan ingkang sampun dipun aturaken kala wau wonten mriki kula mewakili Pak Wahono dalah Ibu Askani kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin lan kanthi ucapan doa barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakum fi khair. Nggih mugi-mugi manten estri Mbak Ika wonten ing Desa Kemlagih menika atas doa restu saking panjenengan sedaya niki sageta kerasan sageta ngguluh wentah keluarga kalian anak kula Deden niki kanthi sak sae-saenipun sesuai kan harapan kula panjenengan sedaya sehingga kehidupanipun saged tenang, saged ayem, tentrem lan bahagia nggih wonten ing donyane ngantos minjang wonten akhiratipun. Amin ya rabbal alamin. Lan menawi para pengiring, para sederek sedaya saking keluarga besar Wonogiri Solo sak bibaripun acara menika nggih menawi kundur nggih dipun sumanggaaken nggih mugi-mugi bidal saking ngriki pinaringan slamet sampai ndukunipun griyanipun piyambak-piyambak. Amin ya rabbal alamin. Menawi nyipeng nggih monggo dipun sumanggaaken keluarga besar Pak Wahono dalah Ibu Askani mboten keberatan menawi panjenengan sedaya menika ndherekaken nyipeng wangsul binjing-injing ngoten nggih. Para bapak tuwin para sedherek sedaya katen menika lah ingkang saged kula aturaken. Salajengipun kula nggih nderek titip pesen dhumateng mempelai berdua anak kula Deden kalian Mbak Ika. Yang pertama, jadikanlah rumah tangga sampean ini, pernikahan sampean ini pernikahan yang pertama dan pernikahan yang terakhir. Artine mboten pisah-pisah
menawi Allah Subhanahu wa taala piyambak ingkang memisahkan. Dan kematianlah yang memisahkan di antara kita berdua. Pangestunipun, doa restunipun saking sedaya ingkang rawuh, nggih mugi-mugi pernikahanipun anak kula Deden kaliyan Mbak Ika menika sageta dados sak lawas-lawasipun. Mboten bakalan pisah menawi mboten Allah Subhanahu wa taala ingkang memisahkan dan kematianlah ingkang memisahkan. Nomor kalih nggih menika kedah kula panjenengan sedaya saling mengerti antara tugas seorang suami dan tugas seorang istri. Lek rumah tangga niku sami-sami mengertosi tugas lan kewajibanipun piyambak-piyambak, insyaallah rumah tangga niki bakal ayem, bakal tentrem. Napa kewajibanipun? Ingkang pertama tiyang jalan niku Allah Subhanahu wa taala dawuh ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Tiyang jalan niku minangka pemimpin, minangka pembina saking tiyang estri. Menawi tiyang jaler menika soleh, menawi tiyang jaler menika soleh sae ngertos lan hak lan kewajibanipun dhateng tiyang estri, insyaallah tiyang estri niki bakal saged memenuhi hak lan kewajibanipun. Semunuga nggih tiyang estri lek menawi mboten saged memberikan kewajibanipun dhateng tiyang jaler, nggih tiyang jaler nggih mboten saged memberikan kewajiban dhateng tiyang estri. Jadi sami-sami mangertosi hak lan kewajibanipun tiyang estri. Lah tiyang estri menika kewajibanipun napa? Nggih namung setunggal kemawon taat dhateng jaleripun. Insyaallah lek tiyang estri niku kersa taat dhateng jaleripun, insyaallah tiyang jaler niku saged sumanggih, tiyang jaler niku saged mangertosi napa ingkang dipun kajangaken dhateng tiyang estri. Insyaallah rumah tangga sampean menawi mekaten, rumah tangga sampean niku bakal diparing Allah dados keluarga sing bahagia, nggih bahagia wonten ing donyanipun, nggih bahagia menjang wonten akhiratipun. Para bapak, tuwin para ibu, para hadirin, nggih cekap semanten ingkang saged waturaken. Sing terakhir, monggo sarang-sarang kita dongaaken mempelai berjuang Mas Deden kalian Mbak Ika. Mugi-mugi keluarganipun dipun paring Allah dados keluarga sing bahagia, keluarga ingkang sakinah mawaddah fid dunya wal akhirah. Lan mugi-mugi enggal-enggal dipun paring keturunan ingkang soleh solihah, dipun paring Allah rezeki ingkang melimpah halal lan barokah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadiniyah al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Barakallahu laka baraka alaika jama'a bainakum fi khair. Barakallahu lahuma fi aqdihima. Allahumma alif bainahuma kama baina dini wal ma wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Musa wa Safura wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Ibrahim wa Sarah wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Yusuf wa Zulaiha wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa hadijatul kubra wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Ali wa sayyidatina Fatimah Az-Zahra. Allahumma alqi bainalhumal mahabbata wal widad warzuqhuma nasa salih minal banati wal aulad awasi' alaihima min rizqil halali ma yakunu lahumal kifayata wazad waqfatuma mimma kati khalqi ajma'in wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Cekap semanten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kami persilakan Bapak Ibu keluarga besar dari Wonogiri untuk bisa menuju ke sajian makan yang sudah disediakan. Monggo semuanya saja untuk Bapak Ibu keluarga besar dari Wonogiri. Monggo tumuju wonten ing sasana buka.
nembang kali kula. Monggo Bu. Saja
enak ngeriki. Lala ojo dhisik. Yo. Ayo dikasih instruksi. Yo. Sebentar belum. Ayo Mas, ayo tinggal dikit enggak apa-apa. Tunggu instruksi dulu. Ayo. 1 2 3 dilepaskan. Tepuk tangan. Ya. Terima kasih bisa berpamitan dengan
spesial buat bapaknya yang sudah naik